Karo tak eling-eling sithik ya. Matur nuwun Bapak Redi sekalian ingkang sampun nimbali hiburan anggenipun nganake kabudayan anggenipun gadah perlu sunatan tak dongake sing nembe sunatan muga-muga boten wonten alangan tansah antuk nugroho mring pangeran ayem tentrem seger kuwarasan wasik iso iso ora aku iso ora alah kecil alah lele iso ora dah iya deh ayo paling penak kuwi dadi pegawe gaweane ringan tur akeh duwite anak loro padha tutuk sekolahe kena kanggo contoh kanggo teparone kowe ngono tet anake wong ra duwe iya mas aku pancen anake wong ra duwe pancen anake wong ra duwe mas aku mas tauri kowe tak jak varian parian yo bar aku kowe aku mau jak parian aku ngono mas pancen anake ora duwe pas selereng selereng cangkemmu ini pasno cangkemmu ini pasno sik aku ngono mas pancen lho ya piye re pak cangkemmu pasno karo iku lho gamelan iku lho gamelane cocokno karo gamelan lho atos tak wiwitane kowe engko sing nerusno nggurine nek ra roh ya kowe ngono tet pancen anake wong ra duwe tanggomu nonton Honda kowe mung nuntun cempe tanggomu mangan iwak kowe mangan tempe tanggamu mangan endok aku mangan ndok dhewe alah aku wong ora duwe iya wis aku mangan ndok dhewe sejarah kowe mangan ndokem dhewe mangan ndokem dhewe saiki ngene yo aku tuku ndok nang kowe yo saiki kuwi dadi hakku apa hakmu ya dadi WM lah iya kan aku dadi mangan ndok dhewe maksudnya ndok sing ning toko oh iya ayo Dad ayo wis jam setengah pukul wis setengah 7 setengah 6 iya setengah 6 setengah pukul iki jono tariane neh muga-muga sabibaripun ngrawuhake seni barong Simo Wahyu Kuncoro anggenipun bapak Nyang Hamung Kugati diparingi lancar rezekine diawakno umure muga-muga kalis lir ing sambikala tinebeha saking siku dendane Kang Maha Kuwasa amin Allahumma amin tutupno lem gawe seneng-seneng salto bar salto rampak iki mau urung bar lho wis bar wis sore ora iso lembur iki kurangan iki mang urung bar lho Pak sing ndi iki malah lagi tutup mangan ndok aku lali iki jek nganu aku lali sumpah aku lali sumpah nek lali ngene ae aku jek ndek parian apa ndak ya coba do nelongso eling ora eling eling aku nek iki ayo coba do nelongso iki jamane wis tuwa urip pancen angel mulane ra usah ngomel sopir becak nyambut gawe kanggo anak sopir bemo nyambut gawe kanggo bojo sopir taksi nyambut gawe golek rezeki sopir leri susu ngeper di olori piye re ngomongin piye ngomongin piye kowe ngomong piye sopir leri lah ya aku kan susu ngeper di olori kempro kok iso kempro aku piye
Susu ngepir sama olori. Lho kowe roh kota Tulungagung, Boyolali. Boyolali. Iya. Hah. Boyolali iki kotane susu lho, Mas. Terkenal Pak. Kuwi susu terkenal lho, Mas. Iya. Susu kuwi nek urung diolori durung metu sarine. Iya bener. Lah, Berarti susune sapi. lah iya. Saiki ngene ae, Pak. Gara-gara bojo lunga. Wes.